isik mbangkong. Bocahe isik mbangkong bocahe. Minggu jarine iki mang dadine bocahe isik mbangkong. Enakne lek turu-turu. Sandingane kuwi susune. Beh. Ya ngono kuwi, Blon. Jan diudet nyel iki mang. Mbangkong bocahe. Kaya ngene iki, bocahe. Lho. Mbangkong saiki mu. Yo, malah baturi kakak to melek mambengi. Ayah wis ora roh apa-apa wis. Ora roh apa-apa. Sampean ae. Baturi kakake diombeni susu bareng karo kakake ya. Kuwi to kakake. Wis kakake tenan. Wis. Taune. Cek mbangkong. Lah turu neh mbangkong neh iki, genah iki. Ya ngene wisan. Karipan nek ya. Mambengi melek anak ya. Aduh. Gara-gara kakake iki. Ndak bangun to le, mek molet-molet ngene iki tok iki. Iki ndak jadi anu jalan-jalan. Ndak. Bubuk neh. Ini urtuan. Iki lho pecahe. Jungkel. Sik rada Masakno. Dah. Segregekan ngono. Molet ngene lho. Kono. Lek jam 6:30 beneran ya. Ya, aku cari jalan-jalan kok. Jam 7 Ya jalan-jalan ya. Yo, jalan apa ora? Emang dingin jadinya ngejak jalan-jalan. Elah, yang ini lu cek. Iki. Nggak mulat. Gagal ini nggak situ jalan-jalan nah. Cek sih bubuk cantik koyok ngene. Gagal nggak situ jalan-jalan. Kayak bubuk cantik kayak ngono kok bocah. Gagal neh. Minggu ini adalah gagal untuk kita jalan-jalan. Es bubuk neh ngenteni ae. Ngenteni Kak yo. Iya. Kayak kakak siap kayak kakak. Ya adike sik turu iki adike. Alah. Es bene. Yes, gagal bolos, ra sida dolan, ra sida mlaku-mlaku imang. Bocahe mbangkong. Tangi wisan. Le. Sida jalan-jalan opo lah. Ya, wong kan turu. Ya guyu ngelan-ngelan malan. Sing ngendongi sampai kecil ngerti. Ngece ngelati. Jalan apa ndak sampean alakan? Ayah arek ngresikin dhuwur to le. Engko ae sik yo. Jalan-jalan kok yo. Nggih. Bangkong sampean. Oh lo. Wah. Iso yo. Tut ngono barang. Kok iso tut. Boleh bangkong. Pondok sapa buk mambengi? Ngalah. Jalan-jalan apa ndak? Njelek jalan-jalan. Gendong ayah. Jul. Jalan ya. Jalan-jalan apa ndak? Yo, jalan-jalan yo. Yuk, jalan yuk.
Padangnya kawan. Lo bocah lo. Sing arep jalan ndak sida bangkong. Duduk ini. Lo jahe. Alah. Ya. Wes. Guyung bocah gelo isin dulu bocah. Cah isin deh, tak gitu lono kae. Lah ndak sualan bocah isin. Isin dah. Isin. Gila. Isin dah bocah. Lo jahe. Alah. Apa? Away tulon away. Kalian nyon piye to? Nyon piye to? Nyon piye? Nyon piye? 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 Jalan-jalan. Oh, Padang ngono Iki lho. Iki lho bocah Ya iki lho. Yo. Lho. Bocah ta. Itu tuan masih. Coba gue. Tembak lu. Titik. Oh. Tangan. Boleh banget. Apa sih nggak salah nih? Apa? Tulit. Nah. Mulet. Puyuh. Wih sih, ayo ke yam. Bangun lagi lek mulet. Ya Allah. Ya Allah, lek mulet ngono kuwi. Heeh. Ya Allah. Yeah. Yeah. Glug. Yeah.